Kogel. Matil. Ha iya ngono kuwi. Menika Mbak Lia Sundari sing jenenge Waranggana kudu duwe samben kok ya. Lek ra duwe samben jagake tanggapan tok ya yen ra milen poso. Ha iya ngono kuwi. Terus ingkang angka kalih menika Mbak Tri Hastuti Retnomati. Ngingu apa kewan apa? Garangan. Kok iso garangan mboten menika mboten napa teng griya menika bab oce-ocean niku kathah sanget. Kula nate sowan mrika saestu malah kula nate dipun paringi ke apa manuk apa ketik mben ketik. Sing kuning ke lho, Cik. Kenari. Kula nate Mas Dalang mumpung dolan nggen kula niki kula gawane kenari sak kurungane. Matur nuwun Mbak Tutik, tak gawa mulih tak cantolke ning pendopo. Alhamdulillah let sedina mati. Kelinci. Hah? Kelinci nggih nate dipun paringi. Wah pancen sinden-sinden duwe ingon-ingon dhewe-dhewe kok ya elok tenan. Mbak Tutik wau saking Ngawi kalajengaken Ibu Sukesi Rahayu Sarjana Seni Magister Seni. Menika wonten griya sing dipun ingu menika iwak koi. Nah, menawi Bapak Lurah wingi niku kepareng tindak wonten wingking wonten kolam teng mriku Tlaga Madirda naminipun. Niku enten koinipun. Koi niku nggih wonten kepanjanganipun nuwun sewu kabudayan aja nganti ilang niku koi. Ngoten niku nggih. Ayo. Koine pirang-pirang? Pirang-pirang biyen zaman suwung kok biyen pas pandemi kok ngono. Kuwi terus kalajengaken menika Mbak Dian Munasiroh made in saking Pilang Kenceng desanipun Pule Kabupaten Madiun. Nah, saking Pule Pilang Kenceng Madiun. Pilang Kenceng cedhak karo Nganjuk. Nganjuk Pilang Kenceng matane ngantuk udele bodong. Nah ya ngono kuwi. Iki senggane ora gathuk nekat wae ora nggih niki. Niku Mbak Dian Munasiroh menawi wonten dalem menika sambenipun ngajari senam dhumateng ibu-ibu manula menika. Senam, alhamdulillah ya karo apa ngajari piyai kathah ya karo olahraga dhewe mergo sinden utawi nun sewu seniman niku sekala mangsa kon olahraga niku angel ra umum saestu nggih. Nggih beda karo sing iki. Ayo nggih. Salajengipun menika Mbak Birgita Ayu made in saking Kota Tahu Kediri. Menawi Bapak Ibu tindak wonten ing laladan Kota Kediri cedhak alun-alun ngaler nganti dugi Klenteng ngaler melih niku mesti wonten tahu kuning ingkang naminipun tahu takwa. Niku hebate napa bedane kalih tahu sanes-sanesipun? Menawi tahu takwa niku digoreng nggih gurih, dipangan entan nggih gurih. Niku saestu. Tahune Birgita kuwi. Ha iya ngono kuwi. Tahu takwa lho, tahu takwa kuwi aku mbiyen nalika apa ki jenenge mayang ning Kediri karo Birgita ya nate diparingi oleh-oleh. Engko Pak Dalang niki nggih oleh-oleh kula gawani tahu kula ngono kuwi. Akhire tak gawa ning omah. Wah, jan temenanan. Wah, jan nyunyur. Ha iya ngono kuwi. Tahu takwa kuwi lho Kediri kuning lho. Iya, Kalajengaken menika genduk Nimas Ayu Winong Nawangsih. Nah, menika kapernah putra pulunanipun Sinden Kesi utawi ponakanipun Sinden Kesi. Saking laladan Ngentrong campur darat Tulungagung menika. Ponakan nggih. Lek ponakane Bu Kesi klebu ponakmu barang. Iya. Lek kalih Bu Kesi nu pernah ponakan karo kowe piye? Penakan. Tegese suarane penak gali-gali alusne lho. Iya. Padalang eling-eling padalang. Iki ngono ponakane dhewe. Aja mbok jaraki. Ben iki ponakmu awake dhewe celane besaran karo Pak Heru Timbul ka lho. Senengane wong njodhok-njodhokne ora. Kuwi dalam rangka penjajakan sepira to jerune Winong ngono kuwi. Jajake sithik. Ngene ben golek pengalaman rasa kesusu nong. Umurmu pira to, Nong? Lho, umure sik 21. 21 apa 19? Ora. 21. 21 sik adoh, wis sik adoh. Jangkae tasik tebih menika rasa kesusu neka-neka. Malah sing apik niku malah mandiring pribadi men aja nganti ana sing nyrimpeti anggenmu tansah merjuangke mlebete bendera budaya wonten ing Nuswantara ngono kowe. Kinong Nawangsih, mula sing ati-ati nong iki ayu suaramu apik, dedekmu ya nyenengke.
Lek di kamera ning YouTube iki jan kaya golek kencana kaya boneka tenan e. Ha iya, Kowe tak ngibaratake kaya gedang sing wis suluh ngono. Aja nganti dipangan codot-codot sing ra tanggung jawab. Ning saiki sosok kuwalik lho, jane codote ora nakal. Ini malah gedange sing celuk-celuk. Dot-dot, rene iki lho brongsongku awak-awaken. Aja ya nang ya. Aja. Aja nganti kok terus mak tawani mlebu ning nggen kurungamu ki aja nganti ngono kuwi. Apa neh yen rung ngerti statuse kuwi sapa kuwi apa anake pira aja nganti. Nggih, pokoke dijaga. Mergo Piyayi Putri tanpa beda kaya wadah, kaya dene Nun Sewu menika sing nggih ngendhok nika napa, Pak? Tarangan nggih. Wong niku apik napa mboten kari tarangane. Yen tarangane niku resik dadine ndhok ya berkualitas. Yen nganti tarangane reget ningae dadi ndhok ya bosok temenanan. Nah nggih. Tur wong lanang karo wong wedok ibarate piring ya beda, Truk. Yen Piyayi Kakung ibarate piring seng kae, upamane sedina ceblok ping 7 pol-pole gur desok utawa peyok. Iya. Penyok. Iya. Ngono kuwi. Nek lek Piyayi Putri ibarate piring beling kae, ceblok pisan langsung piar, mbok dialteko solasi tetep ketok bentete. Ha iya ngono kuwi. Lah kuwi dijaga temenanan. Ya, ngono kuwi. Yo ngaturake sing klasik luwih dhisik coba kaya apa. Tak nyuwun pambiyantu karo Mbak Dian Munasira dhisik saurunge ngaturi bintang tamu. Mumpung wektune isih omber. Mau gara-gara saiki gara-gara mau limbukan udakara karo tengah jam. Aja dawa-dawa yen kedawan mengko siji mesti juarae Piyayi ngenteni gara-gara mesti kesuwen mergo kabeh wis disuntak ning nggen limbukan. Kedua, Piyayi nonton wayange mboten namung golek hiburan, golek lagu, golek sinden, ning masih banyak penonton Ponorogo yang menjadi pengamat lakon yang telah mengikrarkan diri bersemangat untuk mencari pesan-pesan moral yang terkandung di dalam wayang untuk pelajaran dalam kehidupan, mengarungi dalam hidup sosial bermasyarakat. Lah kuwi penting ngono kuwi. Iya betul. Mbak Munasira coba kaya apa? Sri Huning, Mbak. Nah nggih coba. Anu ngene Mbak Benadil sing bawa kula nyuwun Mas Taslim kula langgame jenengan. Nah nggih coba ditanjakke Mas Taslim kuwi. Ha iya. Kurang golek kurang gawean mesake wong ya anomane barang ra metu. Ayo. Nggih. Monggo Mas. Putri kang listyeng warni Sri Huning Mustika Tuban Ya Labu tresna prapteng layon tok prangkum bojona tan wurung Sri Huning gugur mongko mustikaning
Ya Yan, buka celuk karo mbrangkang alon-alon. Neng jeding kuwi to ora. Nembang.